sorote tan padeng kasolan pacara purnaning gegono ya wangsuk madluwe ngayomono marang pandhebaning sun iki yai yai ismoyo kula wonten pengendika ing adawu kakang mas kukulun tejomoyo wah dalah yai abot-abote ora kaya dina iki ya mung sebab pandhewan ulun nggone tanpi dawuh pengendikane Rama Pukulun Hyang Bathara Tunggal lire pun kakang kelawan para kadang handika tetelune pun kakang padene Yayi Ismaya dalah Manikmaya kang rekelunggawan padha tinimbalan suwengsa dalem Kanjeng Rama Pukulun Hyang Bathara Tunggal kuwi anane mung diajak musyawarah ngenani bab kahanan kayangan Suralaya kuwi. Iye. Mekaten mboten sisih dawuh pangandika patuku Kanjeng Kakang Mas Pukulun Tejomono. Kula piyambak inggih ngungun sanget. Mila perkawis bab ngenani dateng kayangan ketitik suwasana ingkang sampun katawis tentrem dintrim nanging nyatanipun menika wonten sawenehipun owah-owahan liripun owah-owahan menggah panuwunipun Kanjeng Rama Pukulun Hyang Bathara Tunggal ingkang yektosipun putra handika cacahipun menika ingkang parikedah ngawontenaken gegladen blabar kawat janget cenencang mapan wonten ngrepat kepanasan liripun hamung keparang badhe anodi dateng kawaskitan paduka kakang Mas Tejomoyo dalah ingkang rayipun Ismaya dalah kadang kula pun Manikmaya ing sakawit pangajapipun Kanjeng Rama Pukulun namung parikedah benjang sinten to ingkang saged utawi ingkang parikedah pantes sinudarsana minangka dados dewa dewanipun dewa ingkang mapan wonten kayangan Suralaya duka mangke paduka kang Mas Tejomoyo menawi utawi ingkang rayipun Ismaya dalah kadang kula pun Manikmaya nanging nun sewu kakang Mas mongko sejatosipun ingkang wiwit awalu ngantos akiru wiwitan ngantos pungkasanipun sasampunipun anggen kula sami-sami hanitik dawuh pengentikanipun Rama Pukulun menika sejatosipun mboten lumebet dhateng raos sing manah kula sabab menapa kakang Mas kula gesang wonten ngalam pepadang menika ingkang kula upadi namung menapa kula namung upadi glegering urip papan panggonane urip sejatining urip lan dumadine urip lan karping urip menika menapa kula mboten kok adapur nggadahi raos milik nggendong lali dhateng kamardikan asanes tur dasaripun kula menika namung kepingin sanget anjing kiri dateng swasana gebyaring rupa ingkang tundhanipun sedaya menika namung tansah andamel kacilakan utawi andamel kasangsayan tumrap panggesanganipun tiyang asanes kakang Mas Bela dalah. Oh Ismaya Ismaya nganti sepuno gedhene ngrasamu nggonmu tansah ngupadi rasa kanikmataning urip mula pun kakang ora maibenan pun kakang ora bakal maiduk lawan jeneng para yai sejatine pancen pun kakang kaya-kaya wis tanggap mring sasmita lamun baya pun kakang kuwi handulu marang saka glegering pasemon mula tangeh kena nganggo lamun yai kaya-kaya sak jagat ki ora ana salah sawijine pawongan utawa titah madya padha senajan to jeneng padha siandiki dewa nanging darbe watak sabar tuwinarima lire sabalawan narima kuwi mung manut marang arah perintah Gusti manut marang ilining swasana sing dasare Yayi Ismaya nengenake panembah laman Gustine ora kendhat nggone tansah hambudi daya tetekun gedhekake rasa syukur marang kenikmating Gusti ingkang lar jagat.
Mula kuwi ya iya. Pun kakang kaya-kaya wis bisa ndede. Lan pun kakang kaya-kaya wis bisa angerteni anguningani sedya karep lair karo batine yayi kuwi. Pangapunten Kakang Mas Tejomaya. Piye Yayi? Sampun sanget-sanget ndika menika ngalembana dhateng kula. Atasipun sami-sami titah ugi kula menika senajan to dewa. Dewa menika inggih dipun merangaken lara. Kosok mangsulipun sifat manungsa menika kala wau sak menit, sak detik, sak jam, rong jam menika owah gingsir. Mila upami paduka menika sanget anggenipun hanggunggung angalembana sakala mangsa tiyang menika menawi gegeden urung mangsa karmane mung dialembana sisip tembiring luput katuranggane bejo bejani wong kang lali sih bejo eling lawan Mas Padha menawi menika mboten kirang kawas kadhanipun mboten tegen rasa imanipun. Persajan menika mangke tiyang ora tamtu bakal kasluru gesangipun tembe wingking. Ismaya wonten dawuh. Ora kok dapur ingkang raka kuwi banget nggone ngalembana nanging pun kakang kandha, pun kakang matur, pun kakang obo ingkang raka ngucap crita buka sejarah. Sejatine kabeh iki mang pangunekke ngrasa tumus saka batin kang gumantil marang kalbu kuwi kaya-kaya wis tak jumbuhke tur dasare Yayi. Pun kakang wis ngakoni tumrap kekurangane bab kawruh ngelmu utawa ngenani bab samu barang. Pun kakang ndodo nanging jur sapa meneh nggonku ngucap tanpa ana paseksen mung kejaba Siadi Ismaya kang angka loro ne. Pun kakang matur ki ora ngawur. Pun kakang kandha ki ora kok mung dasar. Nasar saka ing bebener. Mung bar kedah aku supaya uga entuk pangalembanane Siadi ki ora. Ning pancen kabeh ki kasunyatan, kaprabawan cahya sumunaring teja kang kekuwung. Ingkang tumanduk marang panone si adik kuwi kaya-kaya bakal bisa nambahi kamulyane para kawula tembe mburi nggih. Nyuwun pangapunten Raden Caket lenggah kula. Pareketah paduka Kakang Mas Tejomaya menika kersanipun ngertos. Nuwun sewu Kakang Mas. Sampun pinten-pinten ambal angin kula badhe munjuk atur. Paduka sampun sanget-sanget ngalembana kula. Kula menika atasipun menapa? Cembihara. Upami paduka menika sanget-sanget ngalembana dhateng kula menika cobi. Tembe wingkingipun menapa menika mboten badhe anjlomprongaken gesangipun Ismaya. Angka kalih dene paduka menika sampun andhawuhaken. Mongko paduka Kakang Tejomaya menika sawenehipun titah dewa ingkang mandinipun pitung pinyukur sadatama. Kedaling lati menika paripaosipun kados laduni. Menapa ingkang cineto bakal teko senado bakal dumadi. Atasipun Ismaya menika menawi sampun jejer jumeneng. Minjang wingkingipun ingkang saged minangka dados pangayoman. Menapa menika mboten keduren jawuh paduka. Eh
Dayi Ismaya wonten dawuh. Pun kakang ki ora ngawur ketawur katali buta. Lere ora kok dasar pun kakang ngucap tanpa nganggo pepitungan ingkang sarwa tanpa ta itik-itik. Sabeh iki mang. Pancen wis kasunyatan. Kaya-kaya sineksanan jagat lawan sak isine bumi lan langit cebo kanan kering jangkeping tengah ingkang sinebat pancer limo gembleng ngrasa tekad kiblat kang wis nyekseni ing kono marga yen to tembe mburi Ismaya kang bakal minangka dadi pangayoman gegambaran kang wis tak tampa ki kaya-kaya wis suwanding marang mripatku yai ora mung mripat bloko ning ciptaku nyawijining rasa karep kang wis tekung karo kang moho wakung kang caket karo Gusti mulo aku matur nuwun banget ya ana ing bab lakon apa wae Ismaya kang bakal bisa nentremke swasana mulo aku matur nuwun tembe mburi lamun baya kabeh iki mengko bakal kebuka pun kakang bakal nempil kamukten pun kakang bakal nempil kamulyan yen ana luput wajib senajan to kadhangku Ismaya gleger kang minangka pancer sinom ning ewadene pantes sinudarsana lamun jeneng para yani ingkang bakal minangka dadi teteken minangka dadi tetekun minangka dadi ganjel minangka dadi patuladan tumrap bebrayan yani. Sorot titan padang kasolan pacarapur naning gegono kakang Mesti Jomo ya ngatur kegungin panuwun tanpa pepindhan iwa semanten sanget pangalembono paduka menika kala wau sejatosipun menapa ingkang dereng kalampahan menika sok kala mangsanipun sok sinteno kemawon mboten kenging ambuka lamun baya dereng kalampahan utawi kalakon Ismaya aku ki wong tuwa ya rungokno mumpung durung ana kadangmu wuragil si Manikmaya kuwi sejatine kabeh iki mang kaya-kaya nyumurupi ning bab sejarah ingkang bakal kabuka nanging ya mung katresnanku kejaba jeneng para mung saka pang ning ngendikane ingkang Rama Pukulun Bathara Tunggal ingkang parkedah kudu nganakake jago pinilih lere jago pinilih krana Kanjeng Rama Pukulun kuwi kaya wis kaladuk ing yuswa wis ora pantes minangka dadi patuladan utawa dadi tuntunaning para dewa mula putra tertelune Yohandika cacahe ingkang parkedah den uji coba sepiro katibyane lan sepiro nggone diteter ngenani bab kawruh laman ngelmune ingkang tembe mburi bakal minangka dadi kang bisa anggenteni palungguhan dewa dewaning dewa mapan kayangan mekaten sejatosipun kula mboten milik dados diwa kayangan. Lho. Gusti. Kok sihat dengan darake yen ora milik kuwi yo cobara. Mboten usah dadak dipun tutup-tutupi. Paduka Kakang Mas Tejo menika nggih sampun ngertos. Kula damel napa? Kula gesang menika ingkang kula padinamung karo kunan tuwin katentreman. Kula mboten milik gebyaring swasana. Mila sampun enten unen-unen pangkat derajat suminggat bondo donya isa lunga. Menungsa menika badhe dados napa yen ora teteken ingkang kanthi iman tetekung dhateng sanipun Kang Maha Wagung. Bener. Janipun Kakang uga semono. Tak nggo apa?
aku urip ana kayangan aku milik dadi ratu dewaning dewa ki tak ge apa. Senajan to aku ki mijil putra sepuh utawa dadi putrane Kimang Bathara tunggal kang mijil dadi. Tuwa ki nang aku ora duweni kemilikan. Ning arep kaya ngapa, Yai? Tetepe kudu den lakoni mung sebab kabeh iki mung supaya gawe kemarmane wong tuwa. Iya. Pancenipun kedah ngaten. Monggo sami-sami dipun lampahi. Mugia menika mangke saged mujudaken srana minangka kagem pitukon gamblangipun ngrasa tekad maremipun penggalih Kanjeng Rama. Ayo dijajal. Ya tenan, ya ora. Tegese tenan lan ora nggone padha gladen iki katokno sabudimu lan sak rasamu, mbok menawa kabeh iki mung bisa ndayani padange kayangan. Ing nata kinarya palupi sang Dyakubana ya ana ya jagat Dewa Bathara ora jagat Pangestu Ngara wae ladalah wah duduk karepe dhewe ngembun dawuh pangandikane Kanjeng Rama pukulun Kimang Bathara tunggal ingkang pari kedah dulur telu cacai siji kakang Tejo Moyo loro kakang Ismoyo telune aku Manik Moyo ingkang pari kedah kudu nganakake gladen lire gladen kuwi minangka kanggo nguji coba lan nodi sepiro kadibyaning para putra-putra tetelu handikane kuwi yen ngono ateges Kanjeng Rama kuwi liwatak mban noyot mban cindi mban cilat dan lire padha-padha putra kayangan ning nyatane upama yen to tak rasa tak timbang-timbang bobot mlaku nggone padha nganakake kegladen ki genah yen tlaku ing kasoring yuda kuwi cetha gamblang tuwin mawela-wela upamane aku tanding biasa guna musuh karo Kakang Setejo kuwi terus sepira nggone kadibyanku karo Kakang Tejomaya aku ya genah mesti kasoran apa meneh karo Kakang Ismaya kuwi ngenani bab karosan utawa kanoragan to sing balung leting kulit. Upama meneh ngenani bab karo utawa ngelmu. Aku ora tau mbeguru marang para dwija. Ora tau aku mbeguru golek ngelmu para pandhita. Terus apa nggonku bakal ngempakake kadibyanku? Mongko kayangan darbe pusaka loro. Ingkang kasebut siji Ronlata Mausadi kang angka loro cupu Manik Astagina. Lamun boyo besok sapa kang bakal bisa ngelenggahi dampar kedaton. Kencanane kayangan Suralaya ing kono wajib tampa wujuding pusaka sakloron. Ya. Menungso ki ora kurang dalan. Bagi siapa yang pandai sandiwara dialah yang jaya. Ya. Paribasane mung aku ngendelke to sing balung leting kulit persanjan ora bakal bisa. Oh, ngrekot ta ya. Tak cobane sepira kadebane dulurku.
Yai, wonten dawuh. Mumpung-mumpung iki kaya rampung gone padha nganakake masang sayembara. Lapar kawat sangat jenengcang ngono madane ngrepat kepanasan, hayo. Daya-daya enggal diayati, daya-daya enggal dilakoni. Siadi apa pun kakang gone bakal bisa. Unggul yudane siadi aja nganti darbe rasa. Ringo-ringo penggalihmu darbe watak sangga rungki. Mekaten Kakang Mas, nyuwun pangapunten ora dadi baya pong. Ayo ditindakke. Oh.
sebelakno mali yo ngenem. Aja meng nyuro terus. Weh, tak jajale Kakang Ismaya sepira kadebianmu kowe. Yaksa Kara kagere Katon hang lelo wantal sing Badranaya mulat mring sak pranakane jagat dewa Bathara amit pasang Kalimantan bik sinabetno lelo demi Lenepat notu nasrek doh Kakang Ismaya Yayi Manikmaya bini Ora dapur aku manuh wani tanding karo Kakang Ismaya ora Ya mung sabet kabeh iki mang Netepi daramane wong tuwa nggone paring dawuh ingkang paring kedah kudu nganakake abendaden Ya ora dadi boyo pengopo Nanging nuwun sewu lho Kakang Upamane Manikmaya ki musuh karo Kakang Ismaya ki upama iki Upama kepi Aku kasoring yuda kalindih ana jroning peperangan kuwi lah ya tinemu mokal kok dasar aku ki kadang sehanom nanging samubarang ora kena ngasorke diri yai ngelingono titah madyapada ki rong bab ana padhang ana peteng ana awan ana bengi ana pacar ana rahina ana kadibian uga ana kasoran mula mbok menawa siadi duwe kekurangan uga darbe duwe keluwihan mula pun kakang uga semono ora kok anggunggung diri angrasa wani dupeh andarbeni mula menungso ke ora diwenangake ngakul lan andarbeni marang sekabeh mula kuwi yai pun kakang anane mung tansah mituhu dawuh Mbuh babaring lakon kepiye kabeh mung tak pasrahke marang panguwasaning jagat panguwasaning Gusti ingkang gelar Bawana Mula siadi ora usah ngasorke diri ayuh yai dicoba mbok menawa Yayi Manikmaya kang pantes sinat sinudarsana besok yen to wis teka titi mangsa kala kudrating pepesthen siadi ingkang parikedah dadi dewa dewaning kayangan Eh, pengestumu tak jaluk yang ngono, Kakang. Thank you.
Waduh, waduh. Gini manik moyo isi darbi keluwian mung tiba semono kowe kakang is moyo ya manik moyo katekno sabudimu katokno sakrosamu yai aja nganti tidho-tidho antimu edan ora apa-apa aja nganti darbe rasa ewo lawan pake woh yai. Wes, Ger, wes rampung, Ger. Setan patang kasalan pacare om pernah ning gegono bimo ana wengi ngujengan co sayang
uring nata kinarya palupi. Wasno hamang rangi kiasing sun keparang hanarko murih aku nyenyep ore-ore anger buyung kekodong si nabet maruto nanto sekarang ira renung semi ti no Nimas sun pondong ong ong ing jagat panges tunggoro sewek iwang sukno diluwi ngayomono marang pandeman ulun ulup putraku putra ulun handika tetelune manik moyo ismoyo tejo moyo
Kula wonten pangendika ngadhawuh Rama Bungkulun. Kula wonten pangendika ngadhawuh Rama Bungkulun. Kula wonten pangendika ngadhawuh Rama Bungkulun. Ora mangsa bombong ora saning tias marwata suta ulun dupi amulat marang putraku tetelune Manikmaya Ismaya lawan Tejomaya nggone padha nganakake gegladen ana blabar kawat janget cinencang ngrepat kepanasan kayuwangan. Bombonge ngati tanpa upama bungae pamikir ingkang tanpa pepindhan hamung sabab andulu nyumurupi angarwi nguningani marang andika tetelune anak-anak ulun ingkang satemah kabeh wis dewasa ya dewasaning samubarang ingkang tembe mburi bisa hamikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa ulun. Ya pancen wajib ing kaya mengkono kuwi jeneng kita tetelu lan handega tetigane nggone padha kabeh nganakake gegladen nggonmu tansah mamerake kabisan marang wong tuwa. Nanging pancen semu barang apa wae kang tinitah ana madya padha sak lumengku bumi sak kurping langit. Sekabeh apa wae kuwi mengku karep dhewe-dhewe tur dasare nampa kodrat pepesten dhewe-dhewe. Upamane Manikmaya kekuatane mung tiba semono. Ismaya duweni keluwihan le kaya ngono, Tejomaya uga semono. Mula mung saka pewelinge ingkang ulun aja nganti anak-anak ulun tetelune kabeh mung cungkrah mung sabab ananing kudrat pepestening titah ingkang padha sinandang ingkang kabeh padha sinangga ning tembung-burine darbe rasa pamrih milik gendong lali marang kamardikan liyan ya nggih aja ngestraken dawuh ngestraken dawuh ngestraken dawuh Rama Bungkulun syukur syukur wong bungah wong tuwa bombong ati ora kodas adapur wong tuwa saben hari saben dina ulun tansah sinunggata wujuding dedaharan ingkang milih santen utawa dedaharan kang enak-enak kuwi ora ya nggih wong tuwa sing diarani mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa kuwi sing adapur kabeh ki mang iso nyimpen marang wadining wong tuwa uga iso nyimpen wadine bab kekurangane wong gerang. Kuwi nggih Manikmaya Ismaya Tejomaya. Nggih. Ngestraken dawuh. Ngestraken dawuh. Ngestraken dawuh. Mula saka kuwi kulo. Pun Rama uga wis ngerti sepira to kekurangane Manikmaya, sepira kekurangane Ismaya lan kekurangane Tejomaya. Nanging kabeh iki mang kang wis padha mbok tindakke tumrap gegladen wanuh waning ing bab kadigdayan. Ing bab gegladen kuwi padha karo kurang-kurang sing ngateges kabeh iki mang bakal nuwuhake marang swasana sing kurang prasaja. Mula kuwi kulo. Hayo kongsi aja nganti pegat kaprayitnan
Sok sapa tembe mburi lamus teko titi mangsa kala kang genteni palunggawaning Kang Rama Ulun satemahing kono bakal tampa wujuding pusaka piandel kayangan. Kang sawiji dina diarani Ron Loto Mausadi angka loro Cupu Manik Astagina. Mula saka kuwi, ayo. Ndak kanthi lerem sartara, mbok menawa angranti marang timbuling swasana kang bakal ing kono nuwuhake swasana kang mapan ana kayangan. Monggo kula dereken Rama Pukulun. Monggo kula dereken. Lerasarta palwareno lenoting kidem kadung katring hamomong memanah rahayu katon tumiling ati srinara nata nuranana kang kawuri tumoleh nganan ngereng aja nganti lali culikane Manik Maya Den Keri murid dadi asoring yudaniro kepareng hamiji jagat Dewa Bathara. Mongso ngertia sedulurku sakloron Kakang Ismaya apa dening Kakang Tejomaya. Nggonku darbe kegayeman meneng-meneng. Ning aku darbe kekarepan nggonku bakal ngasorke kelawan sedulurku sakloron. Nanging yen to nganti tibane padha angku mung gegladen ngendelake to sing balung leting kulit kapitane bab karuh utawa ngelmu tangih kena nganggo lamun yen aku iso ngasorke sedulurku sakloron kuwi ya yen ora nganggo reka daya ora culika ing budi nglakarepku aku ora bakal bisa kesempatan ya mongko piandel ganjel kayangan ana loro siji Ron Loto Mausadi kang angka loro Cupu Manik Astagina. Ron Loto Mausadi kuwi tumraping dewa bakawruh marang sipat-sipating titah utawa sipat-sipating umat ingkang mapan ana ing alam padang. Kuwi Ron Loto Mausadi yen to Cupu Manik Astagina. Tembe mburi kang bakal bisa gawe kudrat tumrap manungsa ingkang mapan ana lumabu sakuring langit. Ya. Aku kudu iso gawe reka dayaning
sedulurku sakloron Kakang Ismaya padene Kakang Tejomaya ingkang paring kedah supaya ing kono bakal disingkirke karo awong tuaku Hyang Rama Ulun Tunggal. Muga-muga panyiptaku kasembadan sediaku kelakon. Aku tak nyuwun pambyantuning Bathari Sri. Bathari Sri nggurah. Menawa ngombe kopi ae aku ngenonen weno nenunen. Donga. Aja turu sore kaki men pamujaku bisa kasembadan sedya kayun. Nggonku bakal njaluk sambyantu karo bangsa jin. Urip tanpa ana paedayan ora njaluk pambyantune bangsa jin. Sakala ora bakal tumanja yen to mung ngendelake panuwun kelawan Gusti netangake nganggo lamun. Anane ya mung pacoban. Nek yen aku nyuwun sabyantu karo bangsa jin, aku karo tak ngebong dupa. Muga-muga bakal bisa katarima karo bangsa jin sing ana neraka jahanam kuwi. Manik moyo ning ing cipta minta mring jawata sedagap asluku tunggal netepi baban hawa sanga ngebong dupa makendeng-kendeng kukus dupa sundul ngawiyat nganti prepting neraka jahanam alame alam tasawur papan panggonane jim setan elelo banas panti gandarwo tek-tek balungan tangga jangkitan sedo kayun nyuwun sabyantu tumrap para jin sakala ngenya kepengin sanget ngasoraken sedulur kekalih Tejomaya dalah Ismaya marma tatan muka lamun daya pangaribawaning kukus sampun denambek bangsa pekasaan ingkang mapan ana neraka jahanam. Jumlorot saking alaming bangsa lembut ya alam pangrantunan nenggih ingkang serbat jin maya jumlorot ana cahya saka neraka jan prataning Jemaya. Raja Manik Dewaku sawise enak kepenak nggon kulungga dedenguk ana neraka jahanam. Aku mambu kuku sing tupa nganti prepteng ana ing neraka jahanam ya alaming bangsa lembut.
tak gondo tak rasa dumantining padha kok mapan ana ing kayangan Suralaya ki sapa ya nyuwun pambyantun ing Jimaya ya tak cedhakane tak jogetane halon-halon. Sing ngendang jaibange nyanti. Wah, cah gendeng. Wah, ngendang telung bengi kok mengkal-mengkal. Wah. Sorak nyoham boto rubuk kadhewan prak mangawrutmu lereng sabto tumiling hasta prata ung Welantalah ang tewang kala lutra raja manik tewaku. Weleh-weleh eneng titah madya padha ing kayangan Suralaya. Sampai nge kumawani ngebang dupa nganti sundel ing awit neraka jahanam papan panggonanku. Kisana jokaro aku pengen tepung karo kowe. Hei! Bunga ngati tanpa upami sorak nyawos katon hang rapok ulun luweh kadang rasa ati mangko tadi sik kowe sapa nganti kowe keraya-raya ngregat ngebengan dupa kukus dupa kekendeng nganti ana ing prapta neraka jahanam aku pengen tepung karo kowe sak using dupa tak gondo tak rasa jebul undraning papan panggonan mapan ana kene kowe sapa mengko to dhisik aku uga kepengin bakal takon karo kowe. Sumelono nggonmu kowe mrepeki jogarke nggonku teteki. Nitik preupamu kaya dudu bangsa titah. Lire bangsa titah ingkang mapan ana lumah bumi kene. Pancen bener. Ora keliru, ora luput pangucapmu. Aku Jimaya saka neraka jahanam aku jaman semana ke dumadi saka ari-arine Nabi Khidir. Wong ngono? Iya. Jare kowe sapa, he? Aku Manikmaya putra Hyang Bathara tunggal Suralaya. Weh, dalah. Ayo le. Bareng aku obolan kondo tak dudui, tak wene weruh. Minangka dadi panggane ulun.
kok bombong atimu bungah pamikirmu kenyah aku arep entuk bala wong elek arep entuk bala ki mesti tambah rezekine kowe kenyah ngono sapa sing ora seneng nek arep aku entuk bala anyar apa meneh nek bala anyar ki lagek petuk ki mesti gemati ora ketang piye-piye mesti nukokke rokok kenyah terus kersemu nganti bombong lawan pamikirmu cetha yen kowe mesthekake bakal entuk rejeki kuwi dasare pi ah kenyah jem arep apusi jem iso maca batine menungso apa meneh menungso sing mingerke blate nasarangen-angene nek titah sing tetekung karo gustine manembah karo pangerane ora ilang salat lawan dikire ngekahake salat dikire ngekahake amal sedekah jem ora iso maca ning nek menungso nasar kaya kowe angen-angenmu ki lari karo batinmu wis tak waca iya ora heeh ora ayo genah kowe arep njaluk tulung aku kok arep sulaya jem maya piye manik maya ora luput sing mbok kandhake ora kleru sing mbok sampe kuwi tetepe pancen aku nyuwun sabiyantu karo kowe. Sing dasane nggonku kepengin milik gendong lali marang kamar dekan sedulurku sakloron. Sebab ngopo? Katemben wae nganakake gedaden gedhe mampan ana ing kayangan Suralaya. Sok sapa putra Handika tetelune kang minangka dadi tetindih lan minangka dadi salah sawijining dewa, dewaning dewa mampan kayangan. Mongko sedulurku sakloron kakange semaya padha ning Kakang Tejamaya kuwi bobot pilihan tanding katembene gegladen nyatane manik maya pancen kasoran yudane mongko gedhe cilik aku melek gendong lali aku pengin kamardikan kayangan Suralaya mula saka kuwi aku nyuwun pambyantu ne Jinmaya kowe tak tekake ana kene mung aku supaya bisa kelakon nggonku nyingkirke sedulurku sakloron kuwi Damang ya. Wis ta. Wong lek anggere bolane akeh mesti entuk rokok. Tek rokok Samsu Refill kuwi. Sing entuk Jaki Ganong. Kuwi lan nukokne basa sing Ponorogo mambengi kuwi. Kok sik Jemaya? Apa kowe saged tak suwuni pambyantu tak jaluki pitulungan? Ngasor ke yudhane para sedulurku loro-lorone kakange semaya padha ning Kakang Tejamaya kuwi ya ya sing penting petunge no Dik sembarangi petunge no ngono aku ke mbok jak elek malah gelem lek mbok jak apik gah wong jem arep apik apa goblok apa piye pancen kaya mengkono sing tak suwun upama kowe gelem minangkani pamundutku apa wae bakal tak pinangkani apa penjalumu bakal tak wujudi tengan apa piye lho yen ora tenan dudu manik moyo aku ki diputra dewa tur dasane aku go dewa sik ta aku arep omong-omongan karo kowe mumpung rong kadung lho wong getun ki ora ning mburi mburi ki barang wis kelakon wong getun ki mapane nggon ngarep kowe ngerti, nggon ngarep sing bakal kelakon. Kowe iki bener anak dewa, ya ta kowe titah madya padha. Kowe go menungsa dewa ya menungsa. Ning siji papan panggonane nek dewa duwe keluwihan, upamane menungsa pangkat derajatmu ki dhuwur. Ngono. Kowe duwe pangkat derajat sing dhuwur kok malah mbok gunake sing ora bener ki karepmu piye? Coba ora. Aku ki jem
Aku bangsa lembut, aku ngerti barang bener karo luput. Aku ki jane wis getun, aku urip ning neraka jahanam. Mula rina karo wengi leh kenyuwun karo Gusti Allah ki, muga-muga aku bintang di ngapura. Lah kok malah kowe pengen tuh bintang nasar. Kowe menungsa kok goblok men. Lah kok kowe arep mentolo tega karo dulurmu ki lho coba. Lah kok kowe arep ganyang kamardikane dulur ki jan, kowe iki jane piye jelas ora to jane utekmu ki. Kowe iki menungsa kok malah angen-angenmu ngalah-ngalane demit. Mulane demit karo menungsa iki sok kala mangsa iki malah apik demit timbang menungsane. Demit iki lek A ya A nek B B ora kaya menungsa. Muni A dadine kok jet. Nek aku ki ngerti barang bener karo luput mumpung kowe iki urung kandung, mumpung kowe durung kalakon, timbang getun ngarepmu luwe persaja wurungno. Ngono. Kowe manut to sumende marang pangayomaning Gusti manut karo kudrat pepesaning urip. Ha nek kowe iki ngaya wara uripmu, kowe melek gendong lali marang kamardikan liyan, yen ngono luput kekudangane wong tua, merucut kegedongane wong tua. Ora enek paedahe, ketoke kowe iki lek ning arep apik ning jaba kok gregetne kowe. Kowe iki ketoke sak rombongan ning malah ngorak-ngarik. Lah wong sing elek-eleke wong, angel-angele wong digolek iki lek enek menungsa sing sipate kaya kowe. Musuh munggo ing celimut lho sing elek. Ketoke kowe iki diragati sembarang dicukupi bendina diblonco, saben wengi dikeloni. Ning sok kala mongso ngrasani bojone ya ngrasani keluarga. Lha iki lho eleke wong nek kaya kowe kuwi. Mulane ngendi papan panggonan ora intansi ora golongan ora kumpulan ora paguyuban nek enek menungsa kaya kowe barbar wis bar. Ngono kuwi sing jelas to dadi wong e. Sing genah. Mulane kowe mulang muruk golek opi tuduh sing apik golek o guru sing becik. Golek o karuh ngelmu sing apik tundane padha supaya bisa ngayomi marang kawulane. Kowe tau ritualan apa ora to jane damput kok goblok men to kowe iki. Omong-omong angel men. Ketoke ganceng kok basa atimu kok malah arep ngasorke jurite dulur. Kok malah beneh jemite lho karo menungsane. Mulane to dadi wong iki golek opo pitutuh, golek pitutur-pitutur sing bener. Aja ngaya wara kowe, eh? Papan panggonan kok ora mung samu barang sak kepenakmu dhewe sak penak udel mulai arep tumindak kuwi. Sembarange bathe rugi kudu mbok pikir, sembarange kudu mbok jajangke ora kok ngaya wara ngawur. Manungsa kok naro. Manungsa ki mbok sing jelas ngono. Ben genah. Lho, kowe nanti jemah sik tak pipis. Orang ngajar apa tuh demit kok ya pipis barang ya ya tau ya pada umat ya aku ki masih demit ya pipis ra ngawur ya enek uangnya ya isi nih aku gelek apa ya perusahaan ini ketok-ketok weh deklengi roh ya enek demit ning dinti roh ya lani aku tak ngelik enek konangan dekleng ya malah ciloko ya. Wes piye iki mumpung urung kadung. Enek aku ya iya iya ae watone enek ijole cerbasuki mawa beya. Megawe tanpa ana opah. Wegah. Bondo donya opahmu duduk. Prabeya ora. Lho apa? Kowe saguh ora ngono ae wis. Nek kowe saguh aku ya gelem nek ora saguh aku tak balik. Aku manut apa sing dadi panuwunmu? Cilik loro gedhe tumekang pati bakal tak andhep. Wah, bagus lek ngono. Ayo le.
Go, apa jalukmu? Nah, peneran. Ya iki sing tak enteni. Ucapmu sekelimah iki sing dayane daya kekuatan tambah dulur, tambah kanca, tambah bolo. Aku ora njaluk bandha donya demit ora ana gunane. Aku ora njaluk dhuwuring pangkat derajat tak ge apa. Aku menjaluk besok matimu dadi balane bangsa Jin. Yo, aku saguh. Kuen kue saguh, aku yo saguh. Dasare piye? Cidranen Ronrata meng sadya bodine cupu menik astagina. Kanggo apa? Krana dewa duwe piandel pusaka sakloron. Ronrata meng sadya bodine cupu menik astagina, nggonku kepengin ngasorake juriting sedulurku. Kakange semaya bodine Tejamaya. Ronrata meng sadi deleng asor pagulingane Kakang Ismaya. Cupu manik astagina deleng pagulingane Kakang Tejamaya. Aja nganti konangan sedulurku sakloron. Demit ora kurang akal. Demit ki mlebu sono ting damar ora eneng wong eroh. Tak cidrane tak colonge sawangen saya kok kantuan. Mbuh, iki mengko piye babaring lakon manikmu. Yo. Margane ngasor juritmu Kakang Tejamaya wadene Kakang Ismaya. Wis teko titi mangsa kala yen tok riklungguhan dina iki nggonku bakal iso nyingkirke sedulurku sakara. Mung kari ngranti mbuh tibaning padha kowe Kakang Tejamaya. Ayo, Lek.